Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, sugeng pinanggih malih kalian kula Novi Andari wonten ing pasinaon basa Jawi. Nggih, monggo sadèrèngipun pasinaon wonten ing dinten menika kawiwitan salah setunggal kasuwun mimpin ndedonga. Monggo Mas Bima kanca-kancane dipun pimpin anggenipun ndedonga, monggo. Lenggah setata minurut agama lan pitadosanipun piyambak-piyambak ndedonga kawiwitan. Ndedonga cekap. Nggih, matur nuwun Mas Bima, menika sampun mimpin ndedonga kanca-kancanipun kanthi sae. Kados pundi kabaripun? Sami sehat sedaya? Sehat. Alhamdulillah menawi sehat. Menika kula absen rumiyin nggih. Mbak Dinda Dwananda. Hadir, Bu. Berarti menika ingkang mlebet menika tiyang sedasa mugi-mugi ingkang boten saged mlebet menika enggal sehat, saged gabung malih kalian kula lan panjenengan sami wonten ing pasinaon menika. Kula menika ugi ngemutaken para siswa sedaya menika ampun ngantos kendho anggenipun nindakaken protokol kesehatan, tansah ginakaken masker menawi medal, lajeng asring wicik utawi cuci tangan, lajeng menawi boten wonten kepentingan ingkang saestu mendesak menika boten samedal saking dalem. Mugi-mugi kula lan panjenengan sami menika tansah dipun tebahaken saking bahaya virus corona menika. Wonten ing pasinaon dinten menika kula lan panjenengan sami samangke badhe nyinaoni babagan unggah-ungguh basa. Mas Yusuf nek karo bapak ibuke misale arep nyuwun sangu piye le nembung lho? Mak njaluk duit ngoten Bu. Mak njaluk duwite. Nek Mbak Dinda nek karo bapak ibuke nek misale njaluk misale arep sekolah banjur njaluk sangu ngono piye le nembung Mbak Dinda? Nyuwun sangune, Bu. Nyuwun sangune Bu, ya wis apik iki lah. Menika ingkang dados kawigatosan kula lan panjenengan sami ya to. Saiki wong enom wong Jawa wis ora iso ngomong basa krama apa meneh karo wong tuwa gandeng wis kulino saben dina karo wong nggunakake basa ngoko nggih mboten? Nggih, Bu. Menika janjane sae napa mboten? Leres napa mboten to nek karo wong tuwa ngomong nganggo basa ngoko ngono? Leres napa mboten? Boten. Mboten nggih. Samangke panjenengan lan kula menika badhe nyinaoni babagan unggah-ungguh basa Jawa. Kompetensi dasaripun ingkang sepisan menika panjenengan memahami simulasi berbahasa Jawa dalam keluarga, sekolah dan masyarakat dengan unggah-ungguh yang tepat. Yang kedua, simulasi berbahasa Jawa dalam keluarga, sekolah dan masyarakat dengan unggah-ungguh yang tepat. Selanjutnya, tujuan pembelajaran utawa ancase kula lan panjenengan sami nyinaoni babagan unggah-ungguh. Sing sepisan menika, peserta didik dapat menganalisis unggah-ungguh basa dalam suatu percakapan berbahasa Jawa dengan cermat. Yang kedua, peserta didik dapat menganalisis faktor yang mendasari pemilihan unggah-ungguh basa dalam suatu percakapan berbahasa Jawa dengan kritis. Dan yang terakhir, nanti diharapkan peserta didik dapat menyusun teks percakapan berbahasa Jawa yang memuat unggah-ungguh basa dengan tanggung jawab. Nah, menika kula jelaske materinipun rumiyin nggih, menika unggah-ungguh basa. Apa to sing diarani unggah-ungguh basa? Unggah-ungguh basa menika tata pranataning basa miturut lenggahing tata krama. Ngomong karo kancane utawa karo wong tuwa utawa karo sapa wae menika kudu nggatekake sepisan. Sapa to sing micara? Nomor kalih, sinten ingkang dipun ajak micara? Nomor 3, sinten ingkang dipun wicarakaken lajeng wekdal rikala micara, papan lan swasana nalika micara. Unggah-ungguh basa Jawa ingkang lumrah ing Jawa menika wonten sekawan. Sepisan ngoko lugu. Ngoko lugu ki sing biasane sering digunakake nomor 2 ngoko alus. Angka 3 menika basa krama, lajeng ingkang angka sekawan menika basa krama alus.
Nah, menika ingkang sepisan basa ngoko lugu, menika tembunge ngoko sedaya, uraning kramane biasane kanggo sepisan. Tiyang sepuh dateng kapernah enem, dadi wong tuwa, misale aku ning jenengan. Banjur wong sing wis kulino, lah misale iki Sherly karo Bima gandeng wis kulino, basane nggunakake basa ngoko. Utawa wong dhuwuran menyang ngisoran. Lajeng angka sekawan menika kanggo mudharasa, biasane jenengan iki nek sambat, nek sebut ngono kan nggunakake basa ngoko. Dumugi semanten wonten pitakenan mboten? Mboten, Bu. Mboten, oh nggih. Lah menika cak-cakane nganggo basa ing sekolah. Lah biasane basa krama alus iki digunakake antarane guru, karyawan, Bapak Ibu kantin utawi daya saka Jawi. Terus nek basa ngoko alus iki biasane Kakang Mbak Yu kelas, misalnya jenengan ning Kakang Mbak Yu kelas menika nggunakake basa ngoko alus ora ngoko lugu. Lah nek sing ngoko kuwi nek kanca sekelas kaya jenengan kabeh iki kanca sekelas nek ngoko lumrah. Nah, menika lajeng wonten faktor-faktor utawa bab-bab ingkang ndayani pamilih ngganggu basa sepisan ya kuwi umur. Nah, kaya mau sing diomongke Asep karo kancane kuwi nggunakake basa ngoko mergane apa sepantaran utawa umure padha. Lah menika kangge glajen kasuwun mirsani video nggih, menika wonten salah satunggaling video babagan unggah-ungguh. Samangke panjenengan kula suwun sepisan goleki unggah-ungguh apa wae sing ana ing jero video kasebut. Lajeng nomor kalih jenengan kula suwun goleki apa to bab-bab sing ndasari wong ana ing video kuwi nggunakake unggah-ungguh basa. Apa Bu telepon? Bu, enggak boleh jam pira? Nek mulai gase, ibu meh masak kesenenganmu. Wes to, aku lagi kerja, aja diganggu Bu. Isih sibuk aku. Alah Budi, nek ditelepon jawabe padha wae. Sinten nggih, monggo Mbak Anissa Wila Putri. Monggo ngandharaken menapa isining video kala wau ingkang sampun dipun pirsani. Video irah-irahan unggah-ungguh basa menika nggambaraken unggah-ungguh ingkang kurang sae, inggih menika Budi. Boten sae amargi kalian tiang sepuh boten basa. Lewat ngajenge tiang boten derek langkung utawa nglakson. Didhawuhi tiang sepuh malah mangsuli. Lajeng wonten ugi Bayu ingkang gadah unggah-ungguh sae. Basa kalih tiang sepuh lan ngajeni tiang sepuh. Sampun, Bu. Nggih, kala wau nalika sami mirsani video wonten mboten tetembungan ingkang mboten dipun mangertosi. Misalnya ana kata-kata sing ora kulino, ora ngerti artine ora apa, wonten mboten? Angkuh. Mas Asep menika manggihaken angkuh. Angkuh ki basa Indonesia lho. Kuwi sebutane maksudnya angkuh iki apa tak angkuh? Sorry. Sombong, Bu. Oh, sombong. Kayak mau nek angkuh ki sing didelokke kaya si Budi ki mau lewat ning ngarepe wong ora gelem aruh-aruh ki jenenge wong sing angkuh. Kangge presentasi kasuwun salah setunggal wonten ingkang presentasi ngaturaken menapa ragam basa ingkang dipun panggihaken saking teks video kala wau. Salah setunggal monggo sinten perwakilan? Nggih, Mbak Kori, nggih, monggo. Unggah-ungguh basa ingkang dipun ginakaken wonten ing video unggah-ungguh inggih menika kaping setunggal basa ngoko lugu. Budi, ngapa Bu telepon? Ibu. Bud, mulai jam pira nek mulai gasi ibu meh masak kesenenganmu. Kaping kalih basa krama inggil. Bayu. Kula nuwun, Ibu. Sinten? Bayu, monggo Mas. Sampun, Bu. Nggih, matur nuwun Mbak Kori. Nggih, monggo salah setunggal wonten ingkang presentasi ngaturaken ingkang nomor kalih. Monggo sinten? Kula Bu. Oh nggih, monggo Mas Asep. Monggo ngandharaken. Bab ingkang dasari pamilihing unggah-ungguh basa wonten ing video inggih menika setunggal umur. Katerangan tiang 6 dateng tiang sepuh ginakaken basa krama. Bayu lan Budi dateng tiang sepuh. Kalih keturunan. Keterangan anak marang wong tuane ginakaken basa krama inggil.
budi kalian bapak lan ibu. 3. Pitepangan katerangan dateng kanca ingkang sampun raket utawa akrab ginakaken basa Ngoko budi lan dayu. Sampun Bu. Nggih, matur nuwun. Sak menika kula caosi wekdal gangsal menit nggih cekap nggih nggawe percakapan singkat wae, misale 4 baris ngoten cukup. Sing penting ana unsur nggunakake unggah-ungguh basa, misale nalika pamit apa nalika matur karo Bapak Ibu guru ngoten. Damel teksipun mereka angel napa mboten kalau wau? Sausan kangelan ora gawe teks percakapan basa Jawa. Mboten Bu. Mboten. Nek jenengan ki kulino nggunakake basa krama kudune gampang. Nek misale ora kulino ya mesti kangelan apa meneh gawe percakapane kuwi karo wong tuwa mekaten. Kula kinten kangge pasinaon dinten menika kula cekapi semanten saking pasinaon dinten menika kula lan panjenengan sami menika sampun sami gladen nggih kala wau sampun gladen mirsani video banjur menganalisis menapa unggah-ungguh basa ingkang wonten ing video kasebut lajeng manggihaken bab-bab menapa ingkang mendasari pamilihing unggah-ungguh basa. Lah kala wau sampun dipun panggihaken bilih wonten ing satunggaling video kala wau wonten unggah-ungguhipun menika unggah-ungguh basa Ngoko lugu kalian basa Ngoko alus, krama kalian krama inggil. Lajeng menawi bab-bab utawa faktor ingkang ndasari unggah-ungguh basa menika wonten kaya dene umur, derajat, terus wonten keturunan, wonten tetepangan lan sapanunggalipun. Lah pangajab kula mugi-mugi kanthi pasinaon menika panjenengan sedaya menika saged sinau. Nek misale wingit karo wong tuane durung basa, paling ora wis saiki kudu wiwit basa. Nggih paling boten nalika didhawuhi menika jawab aja griya. Nah menika nggih Bu, nggih. Wong Jawa kuwi wong sing nengenke unggah-ungguh, nggih to. Dadi aja ngasih dadi wong Jawa ning ilang Jawane. Sing dadi utama utawa sing dadi spesiale wong Jawa ki unggah-ungguhe. Lah aja nganti kula lan panjenengan sami menika minangka wong Jawa kok kelangan sing jenenge unggah-ungguh. Nah mekaten. Nggih saderengipun pasinaon menika kula tutup. Kula suwun wonten siswa ingkang paring refleksi utawi paring napa nggih. Dadi apa to sing tak olehke saka pasinaon menika? Monggo salah setunggal. Pasinaon dinten menika kula saged nyinaoni babagan unggah-ungguh basa Jawa. Unggah-ungguh basa Jawa menika cacahipun wonten sekawan. Inggih menika basa Ngoko lugu, Ngoko alus, krama lan krama inggil. Kula ugi saged gladen analisis unggah-ungguh basa Jawa saking video irah-irahan unggah-ungguh ingkang wonten tulodo, unggah-ungguh ingkang sae lan ugi kirang sae. Kula ugi sinau babagan bab-bab ingkang dasari tiyang milih unggah-ungguh basa kanyata umur, keturunan keluarga, pitepangan atau akrab, derajat pangkat, derajat semat, serta umring pribadi. Mugi-mugi kula dados siswa ingkang tansah junjung unggah-ungguh wonten pundi kemawon. Sampun Bu. Matur nuwun Mas Yusuf kalian Mas Asef menika sampun paring refleksi kanthi sae nggih. Lajeng ngemutaken dumateng para siswa ingkang dereng ngempalaken tugas wonten ing Google Classroom samangke kula tenggo maksimal jam 11 nggih. Mengke kasuwun dipun garap ampun dipun tumpuk-tumpuk nek jenenge tugas ki dipun tumpuk-tumpuk mengko jenengan rekoso dhewe nggih. Lajeng ngemutaken kangge pepanggihan minggu ngajeng menika sinau babagan wayang nggih. Nyuwun tulung sami disiapke sing duwe buku-buku wayang, sing duwe materi bab wayang, Bapak basa Jawa menika dipun siapaken. Ngaten nggih? Nggih menawi sampun boten wonten ingkang badhe paring atur pasinaon wonten ing dinten menika kula cekapi semanten sugeng nglajengaken pasinaon ingkang salajengipun. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.